nomor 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 loh tenan jedul mbah piro nomere iki berarti tandane mbah kebule mau pertama arang pisan kerepindo 1 2 kok gur loro mbah Lamun hayang 4 nomor duitnya dikeluarkeun. duit keluarkan ijo wae ya mbah ngongko nomor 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 loh tenan jedul mbah piro nomere iki berarti tandane mbah kebule mau pertama arang pisan kerepindo 1 2 kok gur loro mbah Lamun hayang 4 nomor duitnya dikeluarkeun. duit keluarkan ijo wae ya mbah ngongko